Sik Mas Yudha mbok pacakno nganggo wedak sing apiknya tuh dasare kok kaya lemah kok. Ayo Pak ya, Pak ya. Ayo diengkolmu kuwi. Nyawange gumoh kok. Eh, aja mbak sayang rupane, Pak. Sawang, sawang. Sawang liyane kuwi enak-enak wis to. Sampeyan sampeyan iso nglegani atiku. Mu tak paringi, tak paringi. Oh, alah lele bocah raine kaya ndut ya kok. Eh, lungo sing apik. Rodok maju. Rodok maju kuwi lho, rodok maju. Nah. Ya ampun. Iki lho. Nyapa mbak kerawuk gitu. Kawe rancang cepet tok sing apik nek lungo. Hayo. Iki lho. Pak, aku wis gak kacen aku ning kene. Kowe iku malah disagok Pak Minto lho. Ora apa-apa. Iki lho. Pokoke kaget. Nyapa manuke Pak Minto mbok remet lho. Nah, iki lho, ngene iki lho. Ngene iki lho. Wis piye ngene iki? Reaksine piye Pak, reaksine? Aduh, ngene iki piye terusan iki? Pripun reaksi? Aduh, mati aku. Ayo. Piye iki? Ngapa? Arep mbok kapane? Wis ora sida. Ora sida. Ora pacek kanggo lho, Pak, Pak. Arep mbok gecek timbangane ngalor ngidul ora berguna tak geceke pisan lho. Cengengesan ayo, tang, Bang. Wilujeng dalu Mas Yudha. Wilujeng dalu Pak Minto. Nggih, pripun kabare sih sehat mawon? Alhamdulillah sehat wal afiat seger waras. Nek sehat ra tekan kene. Nggih, niki ngeramban apa saking dalem? Napa ne? Jenengan niku wae pun ngeramban-ngeramban. Saking omah. Oh, saking omah. Nggih, lha pripun ana kula nek kalih Abah Agus niku men kanca pelek kok. Beh, ora mung plek ning polek nggih. Plek niki juragan panci Republik Indonesia. Ah. Pak Agus Abadi, Mas. Pak Agus Abadi bolo to nek karo aku. Dadi tukang mindring. Tukang mindring untumu pecah kowe. Juragan panci. Juragan panci tegese ning kene iki pabrik panci ngono lho. Oh. Teflon. Teflon, Teflon. Lho jeng dalu Pak Min. Nggih, dalu. Pak Min sapa? Min Minto. Ya Minto kok mbok celuk Mintok iki lho. Pak Minto. Pak Minto, dangu mboten panggil, Pak. Wah, kowangan kali jenengan. Jenengan saya ireng, Pak Walan, Pak. Ngabur ae putih kaya ngono kok ireng. Pangapunten, Abah. Simpangan terus.
Nggih, wah alhamdulillah niki sasi rewame ngeten niki. Wah. Arek nglerekne awake ngantek gak iso ya, Mas ya. Heeh. Yuh. Wong lerekke awak kok ora iso. Kowe nyambut gawe sing dingin ngomong apa? Lambe, lambe, sing dingin obah. Tangan karo sikil. Nah, lerekke awake sing dikon nyambut gawe cangkem tangan karo sikile. Cetok lek ya padha wae to Pak jenenge ya ora seng lerekne. Lah ya aku takon sing dingin nyambut gawe sama nek ndagel cangkem. Karena tangan terus, sikil. Lah kan mung tangan sikil karo lambe utawa cangkem. Nggih. Awake tinggalan ngomah budalno tangan cangkem karo sikile. Sampeyan tumon to dagelan kok dimutilasi kuwi. Masa enek dagelan budal kok cangkeme tok ngono. Mestine neng kene iki kuwi kena gresah utawa ngresula. Wong iki nek diwene gawean, kuwi kudune syukur seneng. Marang Gusti, seneng aja njur gresah arep laren larake awak ora iso. Kuwi ra kena. Niki seneng kula, enek senenge ya enek susahe. Lho, apa neh maine neng gone gantangan manuk ngene iki? Lah kok seneng karo susah-susahe ngopo? Senenge ditanggap karo Abah Agus Abadi. Heeh. Susahe sitok. Apa? Bingung golek nggon nguyuh. Ora nguyuh, mbok nguyuh kono lak ya iso to. Pipis bingung aku lah ning lapangan gak enek omah sing cedhak kok, Dik. Mas. Napa? Genjote iki bawira. Maksude? Ngisor genjot ya ombo Dik ya dislayer kabeh. Lek pengen nguyuh ning sor genjot lak ya aman. Nguyuhe ra apa-apa gaduke ndase kuwi lho Pak. Kok ning nguyuh kok sing panggung. Nek wong lanang ne nuwun sewu Pak, minta wong lanang ne nguyuh sak nggon-nggon iso. Mama cedhak wit ya ngisor wit. Kuwi nek tembok ya ning cebel-ebelahe tembok. Ya ora diresiki ya ditutul-tutul netok ngono. Enak Mas. Nguyuh ning gurine truk niki wau kula. Nguyuh ning gurine truk lah kok truke mlaku ta. Apa aku ngetut ning ngene hoe hoe. Ono Mas cerita lucu ki enek Mas. Napa Pak? Tanggapan ning lapangan tek ora enek omah babar pisan. Nggih. Mongko lek arep pipis ki bingung. Lah sing kula mesake kan presiden. Lek wong lanang ki nguyuh kan bebas umpama ning sorwit ning iki kan ndak. Bareng wong wedok. Walah lah jenenge wis ora enek sukete, lemahe ki lebu. Jenenge sinden pitu ki lungguh nguyuh bareng ngisore ki lho. Bareng ngalih iso bolong kabeh kaya woke ka lho undur-undur kabeh ka lho. Yo kuwi nang lapangan sinden. Tapi nek sinden iki mang aku ngerti kok nguyuhe nang ndi? Pi nang ndi? Omahe Pak RT. Oh Pak Turyanto. Pak Turyanto tak rungokne kok njaba nek anu Mbak Lilis ki suarane enak. Aku ngrungokne suarane mak. Neribel. Nyaring. Nyaring. Bareng I Mbak anu Mbak Mujiati. Mujiati. Piye? Nguyuh suarane apik. Piye? Kaya wong ngigar keramik. Piye? Ciat. Ketoke bar lungguh karo ngadeg dingene, Mak. Ciat. Kulo ngempet pirang tahun kaya. Lah tanah ya wong e pendanane dhewe-dhewe. Tapi alhamdulillah dalu punika Pak Minto. Sowan teng daleme Abah Agus Abadi dalam rangka napa, Pak? Tasakuran. Tasakuran krana kaparingan rejeki linuwih. Duka rezekine sithik oke ning panjenengan iki merupakan adat kang wis lumaku ngrumangsani lek diwe rezeki iki mbuh pira-pira rezekine kuwi mesti disyukuri. Tenan Pak Abah Agus sing luar biasa kok. Iki siji tasakuran temantenan putrane sing mbarep. Sing winginane pandemi mergo ora oleh hiburan akhirnya hiburane iki. Diseneng-seneng pas wayah iki Mas. Kuwi sing nomor siji. Nomor loro. Sing nomor loro iki ya tingkepan. Mapak tingkepan garwane. Ibu Emianti? Bu Mei. Bu Mei Yanti? Garwane Abah. Sampun ngandut, Pak. Hah? Garwane Abah. Pirang wulan, Mas? Wis enek-eneke 8 taun iki. Dadi jane gak 6 sasi, 6 sasi. 6 sasi. 6 sasi. Alhamdulillah didongakne muga-muga lancar gangsar ya Mas TV. Amin. Anu nyuwun sewu Bu Mei. Heeh, garwane Abah. Garwanipun Abah. Nah, nek pengen babaranipun gangsar, selamat mboten usah operasi. Heeh. Niki kula paringi resep. Resepe apa? Resep kuno, Mas. Apa? Nek pas genep umur 7 sasi nganti ning 9 sasi, sampean awan isuk bengi sregepa maem keong, Bu. Jadi isuk keong. Dadi meteng 7 sasi 9 sasi kae diakei mangan keong, isuk keong, awan keong, bengi keong. Engko nek pas arep babaran larani kae, Pak Agus Abadi karek ngababi, ha ha ha, bayi mesti metu klotok klotok klotok.
kuwi bayi apa keyong rumangsamu kok iso. Efeke ngono Mas. Lha ora efeke ngono kuwi didongakne muga-muga sok ben persalinane lancar. Amin. Lan temanten iki sing di apa ki bengi iki ditasakuri muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawadah lan barohmah. Amin. Iki tak catet iki omonge Mas Andi iki tak catet. Napa? Engko aku lek bojoku meteng petang sasi, masa enam sasi. Masa bisrini yang meteng. Lo. Apa mbak kira aku nadian sepuh? Orang ora kuat. Loh, jari kena gula sampean. Lo. Ora tak? Hah? Pak Minto yang masih sepuh ya cik, gayuk-gayuk tuno. Nadian tua, piye kaya nadian. Tua umure? Ora. Napa nih? Piye? Sesideman lho. Sesideman? Iya. Oh, Pak Minto yang senengannya demenan berarti. Oh, kita sampean langgirannya bonggurah sampean. Iya toh? Cik toh, aku tak cerita. Nggih. Aku mau kepengin manut sing dadi dawuhmu wau. Nggih. Bojoku sulek meteng 6 sasi ngatek sangasi tak pakan keyong. Kok Bu wis krasa? Empun. Nah, kene nggih tak abapane. Sampeyan ngababi ha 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 bayine ora metu. Sing metu apane? Ambune iki lho maksud e. Kuwi sing khusus lairan pertama. Khusus sing bayinan kok iso. Balu punika luar biasa Pak Minto, warga masyarakat memiliki tumplek-blek. Wah, niki saking suwe mboten enten hiburan. Betul. Anapa mleh sak menika bar pandemi awake dhewe diwenehi kebebasan, tontonan ning dia mesti enek, penonton mesti akeh, penonton mesti rame, apa meneh ning daerah Kediri. Betul, Mas. Kediri luar biasa. Tenang, Mas. Prestasi tertinggi penonton iki ning Kediri. Tenang. Kediri, Tulungagung, Blitar. Neng kowe maino neng Galek. Galek neng kidul kutha neng Tugu. Tenan. Saiki tak takon Mas yo. Apa? Kenapa sebabe Pak Minto mayang ning gone Kediri kok penontone akeh? Sebab masyarakat iki pengen mirsani kridane Pak Minto, pengen mirsani keapikane Pak Minto sebab Pak Minto iki terkenal sebagai dalang hebat. Suarane apik, sanggite apik, sinden-sindene nom kabeh campur sarine. Hebat. Jadi perkara dalangane apik. Dalangane apik, suarane apik. Iya keliru. Kok iso keliru? Anane Pak Minto iki sing nonton rame, mergo sone apik. Dajal sone bosok, sapa sing arep delok? Ora perkara kemampuane. Berarti ora perkara suarane Pak Minto. Perkara sone sing penting. Sone apik. Apik. Nek ngono sing penting ya rasane. Lha apa? Genset. Lah kok iso? Enak eson ora enak genset arek dicolok nenggo irungmu. Elah nek ngono duduk gensete sing penting. Lah napa? Solare. Enak o genset enak solare ya bosok. Nek ngono sing penting ya gak solar, ora genset, ora son. Lah sapa? Sing nanggap. Lah kok iso? Enak enak son, enak solar, enak genset, ora enak sing nanggap ora bosok kowe. Dadi sing penting sing nanggap. Sing nanggap ora penting. Ah, sing penting sing ora nanggap. Sapa? Sing penting iki Gusti Allah. Alah alah. Entek kok iso. Mbok tekane kuwi yo. Wong diuber kowe kok. Ya ora diuber kok iso. Iki ngono bot-bote wong tuwa Mas nyenengke anak. Apa meneh nikah? Wong kuwi nek wis cukup umur, wong kuwi nek wis dewasa ndang cepet-cepet nikah. Awet apa to Mas Tibi? Wong nikah kuwi ngibadah sing paling suwe. Ngono. Nek salat pol-pole 5 menit rampung. Poso ning wulan Ramadan sesasi 30 dina rampung. Saulan. Tapi nek nikah diwiwiti saka ijab kabul nganti tekan puputing yuswa kuwi kabeh dicatet minangka ngamal ngibadah. Mulane kanggo mas-mase sing jek Joko, sing jek Prawan ndang cepet-cepet nikah. Sebab wong nikah buka dalan loro, sing siji dalane rejeki, sing loro dalane bayi barokah. Barokah bayi. Ya nek awan barokah nek bengi yo bayi. Dalane rejeki karo dalane barokah. Rejeki kuwi wis dijamin karo Gusti Allah. Aja mamang, aja ragu-ragu, rejeki wis hak kuwi wis dijamin karo Gusti Allah. Nah, derajat, iya. Pangkat, jodoh, rejeki, pati lan nomor niku ana ing sasane Gusti Allah. Sik. Nomor barang. Nomor yo ora. Nomor sing ngerti yo Gusti Allah, Mas. Tapi nomornya ora kuwi termasuk pekat penyakit masyarakat salah mungguing pemerintah dosa mungguing agama kudu mbok ilangi aja nganti tuku togel. Heeh Mas ora tau aku Mas tuku togel sumpah lho. Hebat berarti kowe. Heeh nan ora tau tuku togel. Blas ora tau aku. Lah nyapa? Lah aku bandare lho. Lah mosok bandar kon tuku.
Malah bancar malah jeru hukumane kok iso. Biyen saiki wis ora. Saiki wis leren. Wis leren. Ya alhamdulillah berarti wong aku ngerti sakniki pun belajar ngaji ya Pak Minto. Lho sakniki nek oncek-oncek napa lho niki hebat niki. Seta. Aku. Apa sampean nyepelek ya? Nyepelek nih. Sampean nyepelekne kok kira-kira lho piye to iki? Ora ngerti sapa sejati ini. Sampai kok aku akhir belajar ngaji agama kok sampai nyepelek. Aku ngumun aku loh. Jenenge nyawamu kok kerasan manut rogo kaya ngene. Ngenyek Mas, Mas. Pak. Kediri kutane loh, sing Pak. Sing dadi bukti lan nyatane, Pak. Kebo sapi sing digugu. Keluwe. Nek menungso entute, Pak. Omongane, omongane, omongane. Omah kuwi saka Tuban, Pak. Tuban ini terkenal sebagai kota bumi wali. Layak bojo amakeh kowe wong Tuban. Loh, bumi wali Pak, ora kok sombong sampean. Ora nek dikira to basa Tuban ya apa? Tuban niku watu Tiban. Ora. Lah napa? Ngentuban. Kayak lho, kayak tawon berarti. Ngentuban. Oh iya mula, bener. Mula wandane lek kaya tawon dendeng. Lah busrine tancep apa piye? Besar ngentop Busrini iki lho kok iso. Tuban gimana? Lah Tuban iki keahliane apa? Nek masalah kepinteran kowe karo aku tetep kalah to. Bab ilmu apa saja, matematika, bahasa Indonesia, IPS tak pangan to nek terima kowe ya. Lho. Kowe pinter? Lho iya. Iso mikir cepet? Lho piye to gayane nek utek-utek kaya aku? Heh. Modele kan sangar. Lah apa niku lho Mas? Otak komputer mikire cepet. Halah-halah mandak ndas kaya neker kowe. Neker-neker. Ngene kok neker. Lah apa? Bakso beranak. Kowe nek perkara pinter-pinteran cepet-cepetan. Oke. Kowe tak bedheki. Apa ki? Matematika iso? Siap matematika. Mumpung iki ning gunane Abah Agus. Sampeyan sing sini aku. Oke wis. 1.890 ping 7.850. Wah, keh menah bocah iki. Sopo ora? Sik, sik. 1.840 ping 7.989. 1 miliar. Lah, lah, lah. 189 ping 784. 100. Lah iki lho nyapot to guys sikil berarti. Kecepetan kakeyan. Kowe jenenge ora otak komputer gak iso mikir cepet beda karo aku Mas. Kowe cepet ya iso. Iso otak komputer. Maju 7500 nemping 6489. 1.844. 1.844 nemping 6482. 7.890. 7.689 7.644. 4.844. 5 ping 5. 55. Sik. Ora mikir cepet. Ora lho masuk 5 ping 5 55. Eh, 5 ping 5 iki slawe goblok. Kuwi jenenge komputer bosok. Slawe yo ben 55 yo ben komputer iki salah rapopo sebab cepet. Itu Pak? Ya. Salah rapopo iki ya. Komputer kok. Dadi komputer. Ning tenan kok panjenengan di sawang Mas Yudo nggih lek komputer kan ndase iki yo ndas Elin. Dadi kene bounter seser kene kupinge ngene jeneng kaya Elin komputer. Pripun sampe aduh nek nyawang kurang pas nek ngeten iki gotro wong. Tapi nek madhep rene, bokong kethek iki. Bokong kethek sampe cile. Nuwun sewu Pak Minto. Ya. Aku nek matematika karo kowe kalah. Loh, tapi nek nggon IPA IPS kalah. Ora usah ngomong IPA IPS. Nyapa? IPS tak pangan. IPA tak pangan, IPU tak pangan. Apa meneh IPA karo IPU? IP-ku lho ndek bengi tak pangan. Alah alah alah. Oh, enak tak rasane, Pak. Ya, heeh. Ilmu pengetahuan umum. Oke. Maju Presiden Republik Indonesia, kesuwen Wakil Presiden Republik Indonesia, kesuwen Gubernur Jawa Timur, kesuwen Presiden Afrika Selatan, kesuwen Moden Irian Jaya, kesuwen Dukun Pijet Ngurah, kesuwen. Ah, ra iso kowe cepat, Pak. Dalas. Sampai oh, tahu Irian Jaya? Tahu ini Irian Jaya? Tahu. Ada Modin murah nih kalau? Irian Jaya Modin? Penting pertanyaan ku bisa jawab. Oke. Okay. Presiden. Joko Widodo. Muhammad Ma'ruf Amin. Yo. Kofifah Indar Parawangsa. Betul. Dursasana. Sapa kuwi? Durmagati. Sapa kuwi? Anoman. Sapa kuwi? Duryudana. Dukun Pijet Ngurah. Mbok Demu. Masa mbok diku Dukun Pijet Ngurah? Komputer ini salah gak apa-apa. Sing penting. Cepet. Pat. Oh, kowe ngono. Maju. Oke. Bahasa Indonesia iso? Bahasa Indonesia kecil. Sungai basa Jawane? Kali. Ikan, iwak. Laut, segara. Pekok, pekok. Pekok piye ta? Ikan, iwak, sungai, kali, laut, segara. Laut selatan, segara kidul. Sapa wakoke ra gelani ngono. Sungai, sungai kali, ikan, iwak, nek laut mulih. Laut tak mulih. Laut, laut, laut. Mulih, mulih, mulih. Laut, laut, segoro, segoro, segoro. Apa iya, ya, kok malah goblok kok bengi iki.
Berarti kowe basa Jawa iso kowe? Iso to, Mas. Siji basane setunggal. Bar setunggal, kalih bar kalih, tiga bar tiga, sekawan. Alah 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 ngono jare iso basa lho, Mas. Siji apa? Setunggal. Bar setunggal, kalih bar kalih, tiga sekawan. Alah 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 ora iso ngono kok. Siji setunggal, bar setunggal, kalih bar kalih, tiga bar tiga, rendeng. Wi tunggale laut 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 mulih mulih mulih. Apa? Seneng ya, seneng aku lagi, seneng yo. Ngomong ke laut mau apa? Laut cek, laut mulih. Sama tahu neng laut? Tahu toh pak? Ya nanti adus. Tahu. Ojo swi-swi dulu, adus neng laut. Lainnya apa? Dok muasin lo. Adus neng laut ojo swi-swi. Mau naik mentas dok yasin. Pak, sampean apa wis tau ngerti ndok rupane biru. Padahal ndok Yasin kok. Sampean percaya apa ndok Yasin? Ora percaya. Dilaten lek ora percaya. Wis percaya, Pak Minto sering dilat ndok ngono kuwi deh. Wong kok ngengkel ae iki kok iso. Apa nek kowe? Lho, ora Mas. Apa? Saiki tak kon ya. Siap. Kene merko pinter-pinteran wong loro kene. Lho, lho. Sampean dalang. Iya. Nek tak takon dalang. Sampai ngerti wayang sampai ini kabeh? Ngerti. Sebutno wayang sing gurune huruf R. R. Wayang apa sing gurune? Huruf R jare dalang apa? Buri apa ngarep? Gurune huruf R. Buri. Semar. Siji. Sepuluh wae pak. Ora enak ya Semar tok kuwi lho. Iso apa ora? Plonga, plongo wae. Jane dalang tenan apa ora to iki? Semar kok ngene. Lah sing ngengen-ngengen kok. Ngengen-ngengen suwi jenenge dalang mesti apal wayang. Aku timbangane diluk oleh suwi mbayari akeh kok suwi kurup. Loh. Dek suwi mergake ngenteni tangine lho suwi. Wayang sing gurune huruf R siji. Semar. Semar. Loro? Ya. Wis. Gur Semar tak wis. Sampeyan ora ngerti. Apa neh? Sesuk sinau neh sadurunge dalang. Ngisin-ngisine. Ketone rasa dalang rasa dalang. Lah ya apa? Kon dadi apa? Aduh pitik. Malah duit akeh. Apa? Lah nek kowe ada pertanyaan pasti ada jawaban. Wayang sakutak sing hurufe belakang R. Semar. Nyonto-nyonto Pak Minto kowe sebutno sik Semar siji. Ya. Janaka. Eh mengo mengo ditutno Semar. Malah nyapa. Sopra. Permati. I. Ditutno Semar. Dalah kok. Lula. Sik, tak tekone saiki genti. Nggih, apa? Nom-nomane Werkudara sapa? Bratasena. Nom-nomane Baladewa sapa? Kakrasana. Nom-nomane Kresna sapa? Narayana. Salah, dagelan goblok. Pak, tenggone buku wayang niku nom-nomane Kresna Narayana. Salah, rungono sindenan. Jarwo muda-mudane Sang Prabu Kresna. Dadi nom-nomane Kresna ki Jarwo. Tajar buat iba. Ora lo dalang ki suwe-suwe pekok tenan lho. Nom-nom manik Kresna kok. Nembang kok Mbak Kori. Jarwo muda ki kupinge bosok apa sik bening ya, Jal. Ki nom-nom manik Kresna ya, Jal. Jarwo muda-muda ne Sang Prabu Kresna. Lah, lho kupingmu bosok apa ora? Nom-nom manik Kresna kok Narayana ya Jarwo. Lah iki lho cah Jarwo manggo ning kene. Wah, Jarwo. Wis. Sampeyan mayang ngaten iki nggon gending Ketawang kali Jerman pun apal? Apal. Kula jajal tembangke Ketawang Istana Negara. Ora enak Ketawang Istana Negara iki enek Ketawang Ibu Pertiwi, Subo Kastowo, Ketawang. Nek pancen iso tenan krawitane Sekar Dadung hebat, Pak. Ketawang Istana Negara. Istana Negara kae sing pas Agustusan kondange lagu apa? Aja dibanding-banding nih. Ah. 6 Mas, 6. Oh, sampean pelajari sesuk. Ya. Sekar Dadung. Pelok 6, pelok 6, pelok 6, pelok 6, pelok 6. Pelok 6. Eh Mas. Kedangane siapa iki? Mana? Ya. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke disaing-saing ke yo kalah.
Nuwun dumateng sagung para tamu kagung semana putri kepareng kula dhek katelengan. Oh ya oh. Aku ra mampu yo mung sak kuatku. Cintaimu kunjuk dumateng sagung para tamu ku berharap kau mengerti di ciblon hati ini hanya ada kamu. Sapa wong sing ora lara ati yen dibanding banding. Sapa? Ya. Wah, luar biasa. Dagelan ngene lho, karepku dagelan ku ya ngene ngerti hebat, karo hebat. Gamelan. Ngerti, Pak. Lah iya dadi dagelan ora ngerti gamelan lho. Mriki dianggep awake iki dagelan picek apa ya? Gamelan sampeyan iki. Ora ngono, kakek iki dagelan iki sing lagune kan lagu-lagu dangdut. Dadi nek sampeyan nguasai gamelan saya atungi jempol. Iki lagek apa Ketawang Istana Negara. Durung jineman Sopi COD. Wis pedhot pedhot sampean. Kuwi ya penak, Mas. Sapi COD kan biasane sapi COD, sapi COD. Bayar langsung di tempat. Niki kula damel jineman. Iki mau penak banget ya, Mas, iki tembang Ketawang Istana ya. Penak ya, Mas. Penak aku tak tekon, gendeng sing paling penak dhewe iki apa? Gendeng anu petalon, Pak. Apa? Ngukur bawuk. Sing kuwi lho sing anu lho. Cu. Cukur bau. Cucur asa ngukur kuwi lho. Cucur. Nggih, Pak, niku. Aku ndak melu-melu aku. Aku gah aku. Mboten saru lho, Pak. Omong ngono. Pak, Pak, Pak. Awake dhewe nek ngomong nyuwun sewu bapak-bapak nggih niki mboten saru. Ibu-ibu, ibu-ibu niki nek awake dhewe ngomong bau kenapa kok identik karo saru? Niku asline mboten saru. Lah, kula jelasne, Pak. Jaman biyen nek ana cah lanang cilik kuwi diceluk kuncung. Cong-cong rene cong tumbas. Mergo lanang. Lanang. Nek cah wedok cilik kuwi celukane bawuk. Lah iya kok. Lah iki kok mergo bawuk ki bedane nang ngendi? Kok sing lanang kuncung, wedoke kok bawuk bedane di mana? Lah cah cilik biyen kan cah cilik lanang biyen angger cukuran cilik plontos kene dikake kuncung. Lah nek dijelakne kuncung. Dadi nek angger kene cah cilik gundul kene nek kuncung mesti lanang. Lanang. Lah mahku ki enak lho. Napa? Bocah lanang sik cilik, bocah wedok sik cilik krana kene iki jaman biyen iki sing jane borok, akhire dicukur kuncung. Kuwi bocahe wedok, ora mesti lanang. Lho, pertama wedok, Pak, gedhe-gedhe dadi lanang. Wong sampean ra melok ngopeni lho. Oh iya, berarti ya padha karo gendhing sing penak dhewe kukur bawuk kuwi. Lah niku teng Yogja enak ya, Mas? Di Jogja niku wonten majalah membahas tentang basa Jawa. Niku jenenge majalah Kuncung Bawuk asli saking Yogja. Nah, kuwi apa kuwi? Majalah basa Jawa. Heeh, jenenge Kuncung Bawuk perkara majalah kusenene Pakku, Pak. Lah nyapa? Lah bawuke tak kei kuncung, Pak. Alah. Cengengesan iki. Cengengesan. Ngenil ngono rumangsaku kok iso. Suweneng dhek ngerjak omongan ngene suweneng. Nyeni lho. Nyeni. Seni. Seni. Mau lek diwe kuncung titik ning dhuwur apik kuwi. Bu sini, Pak E sesuk jaluk lo ngono lho, kayak ono kuncung ya. Apa sapi COD? Coba kayak apa kuwi mau. Somben, Pak, katone. Lah kok somben? Lah mosok ngetokno loro bayaran siji rugi to, Pak. Ora apa-apa sithik-sithik njajal. Pokoke lek urung kok tokke mengko ora leh bedul. Slindri sanga. Sapi COD. Nanone nanone nanono. Sopi, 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 sopi COD, sopi. Sopi COD, bayar langsung di tempat
Sik. Iki kerenan aku. Loh, cocok. Kabeh cocok, cocok. Cocok. Lungguh ning ngarep sinden. Oh, alah macak sinden, Bi. Ah, macak sinden. Sinden, macak sinden. Macak sinden. Lho ne. Macak sinden. Iya no, ndi enek anune ora? Niki kudu mancak sinden, Pak. Iya. Ya no. Pangapunten para bapak ibu, menika kula badhe nampilaken pesinden Kuncung Bawuk. Ngerti Kuncung Bawuk? Sinden kok jenenge apik to, Pak? Pak Bu sing apa Nyi sapa Endang. Ora, wis jenenge Nyi Kuncung Bawuk mergo neng kono loro. Sik-sik Mas Yudha mbok pacakno nganggo wedak sing apik nyatu dasare kok kaya lemah. Ayo Pak ya, Pak ya. Ayo diengkolmu kuwi. Nyawange gumoh kok. Eh, aja mbak sayang rupane, Pak. Sawang, sawang. Sawang liyane, kok enak-enak wis to. Sampeyan sampeyan iso nglegani atiku. Kok tak paringi, tak paringi. Oh, alah lele bocah raine kaya ndut ya kok. Eh, cacik selawe ora karo srini. Ya. Srini enapane? Enapane. Srini bolak-balik meteng, nek aku steril. Wah. Nek ngono kok aja kondur sik. Entar nek karepmu nganti rampung esuk. Arep kon apa? Jarene enak sampean karo Srini. Sori nek aku karo sampean gendang kowe nario kok. Ini lho wis ngene. Jan kaya sik kuwi anu kuwi kok ceblok golekno kancing. Mboten-mboten sae niku. Kok kancinge karo kulite ra apa-apa? Ki nek kaya apa sinden Mas Pati jenenge Suminem Brondol. Nyapa kuwi ngopo kuwi? Ngapa? Lungguh apa ngetahu ya lungguh kaya sinden penak plek plek penak no eh saya mas kok meledos aku lungguh kok sinden sini pak nah ini apa jambal apa ya gue mau jajal apa gue mau sopi sopi nah iki lek ular kambang to iki di background karo sindene ben apik penyemangatmu oh ngonten penari latare ning mburi oke isa ora? Gak jane aku nggono biksu ngono apa piye to, Mbak? Wedok kok titian ngene rumah sampe kuwi kaya India-India matamu ngono kuwi. Iya, kowe iki tak iki kaya manten wedok ngono lho, manten wedok ngono kae nganggo gajahan, iki nganggo gajahan. Dene kuwi nganggo gudeg bareng. Lek kuwi duduk gajahan, Mas, lek mantenke gajahan. Neng lek iki duduk gajahan. Napa? Kirian. Tak kok dapat cecak rokok mas iki. Eh sik. Ya kopi COD kuwi. Iki lho, nggo ngecepne iki lho. Banyol ya banyol. Kok terus dicepne tenan ngene kok yo. Kaya sinden-sinden ya. Ora usah ngene iki nan kok. Sire tak paku ndase ini lho ben iso. Tengah. Yang tengah, tengah-tengah sinden. Sindene ben gerak. Nah. Rupane kaya botol entah. Raja cerewet. Kowe ku seni junior, aku senior ini ngarep dhewe. Rumang sama aku ini sebagai pelatih. Nah. Kucuk. Eh, cek udi kopi. Jari ini sopi. Mas, kalau lagi lipstikan nambah rotoret mas, mas. Anu, kalau damel bintur dewa pak, cucak rawa mawon. Oh, cucak rawa sih, ngetur lagi. Oh iya, Belum murah? Iya. Sindennya gerak nih pak? Gerak. Oke. Kucoba melempar manggi. Yo. Sinjen lagi jendul dasi penek to. Lah wis tuman sinjen mongkon buajine lungguh lagi kucoba. Lah iki kecedakan mesti rada maju kene nutupi sinjen sing arep gerak. Tangane antep antep ra glani.
Halo, gue sing api. Rada maju. Rada maju kuwi lho, rada maju. Nah. Ya ampun. Iki lho. Nyapa Mbak Krawuk kene. Gawe rendang cepet tok e, sing api nek lungguh. Hayo. Iki lho. Pak, aku wis gak kacen aku ning kene. Kowe iku malah disagok Pak Minto lho. Ora apa-apa. Iki lho. Pokoke kaget. Nyapa manuke Pak Minto mbok remet lho. Nah, gitu, ngene iki lho. Ngene iki lho. Wis piye ngene iki? Reaksine piye Pak, reaksine? Aduh, ngene iki piye terusan iki? Pripun reaksi? Aduh, mati aku. Ayo. Piye iki? Ngapa? Arep mbok kapane? Wis ora sida. Ora sida. Ora pacek kanggo lho, Pak. Arep mbok gecek bangane ngalor ngidul ora berguna tak geceke wisan lho. Cengengesan ayo, Tang, Bang. Jek apik kok iso. Yo sing apik nduk, background-e nduk. Kucuk. Tangka. Kucoba melempar. Karo sing gak manggi. Iringannya kayak anaknya digodol gendruwo lho ayo. Tapi setel mas. Setel kan ini. Cocok. Udah api kan ini mas. Api. Jamane dien wong tu ora api pak. Alah. Yang geblak ya ampun. Ngono lho kok yang geblak barang. Saking napas. Jamane dien. Pandangan sinden ke bawah. Pandangan milo ke bawah. Iya iya. Gonmu dhewe iki kok malah ngerti. Pas aku ngasi iki. Dek anger ngerti ngisor kaget. Jamane dan. Sik, sik, jengkoke ra ngono. Jamane dan. Wong tuwa rapi perawan pamane. He. Sing apik to tenanan kok iso. Wis Juli to Pak sing wis sampean, Pak. Jamane dan wong tuwa rapi Pak. Wanci bengi perawane nangis-nangis wani merko wedi karo mane yo manuke cocak rong cocak rong yo wedi yen digoyak ser ser aduh penak. Iso sing kendang mbok cipok iki lho. Lah senengane banci lho. Wedan iki. Tipine abang isin. Kuwi jelas sesuk gak dirau. Sik, Mas Andi. Nggih. Iki yo meet inmu dhewe. Napa nggih niki tinggalane Pak E, Pak. Sing sapi cedhek aku ngerti ku iki kaya nek sapa ki nek Hengki to iki. Lah. Hengki sapa to, Pak? Kalau cerita ini sejarahnya Pak, lagu niki niku medal, niku pas ngadeke Majapahit Pak. Zaman semono Sunan Giri karo Sunan Kudus, niku rebutan sepongbok, lah dibela nih kalau itu. Weki cerita apa? Cerita apa? Buah orang ngerti ya. Ini tenang. Suwargi Pak Sandirono ini siapa? Pak Kulo. Bapak ini.
Pak Sarin, Pak Sandirono ki. Nggih, arek kleru Sarindono. Sandirono. Ya member Mas, member. Nggih, wonten kapundhut Pak niki. Nggih, kula namung saged ndonga mawon. Wong ndonga mawon kleru lho Pak niki. Wong kene iki kuburane Pak E. Lah kok sing disekari kuburane Ngatmi, ora cengengesan kowe. Kuburane Pakmu iki Sandirono. Nyapa sing mbok sekar kuburane Ngatmi? Kok le ta ora tau ziarah kubur. Ora tau ziarah kubur. Nggih, tak urusi. Nyekarku jam piro? Jam 5 sore. Anane aku jam 5 sore nyekar, sing tak sekar kok ora Pakku ning Ngatmi. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Ngatmi. Lah ngopo? Loh, dolan Pak nyambung silaturahmi. Lah jane Ngatmi karo Pakmi pernah apane? Gendakane to Mas, dadi kan sakinah mawate wa rumah lho Pak. Bongko berarti gendakan. Wong kok iso. Niki presiden komplit Pak. Hmm. Tajane Pak. Iki ana pundutan sik tak wacane Mas. Diwaca, diwaca. Kowe macane ta bi kowe iso maca yene. Sik iki mergo enek sok kalau mongso pecinta iki muring ndak puas lek maca mung sira. Sing maca lek maca sing apik. Kalem-kalem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Do meteng. Alah-alah kok iso do meteng lho. Dumateng. Pak Bucange saha Mbak Yulimbo wonten pentas. Kula fan Sekar Gadung ingkang Rembuyung nyuwun gendeng klasik. Alah-alah gending kurang wulu lho. Nah. Kula nyuwun gendeng ceblok kurang akeh Pak jimone sing akeh. Nah, jimone sing akeh ngono lho. Kula nyuwun diwut-diwut atuh kakean. Kakean. Kula nyuwun gendeng setya tuhu memanik dadi ati. Tembang menika kula kirimaken dumateng kanca rombongan wonten Pak Apir, Pak Parman saha Pak Malik. Mugi tambah bagas kuarasan saha kagem fan Sekar Gadung Timur mugi sukses selalu saking kula Bapak Sidhu. Nggih. Bapak Sidhu sapa? Iki lho. Iki merek buku Sidhu. Tulisane apa? Tulisane piye? Merek buku iki Sinar Dunia. Sidhu iki merek buku. Sidhu lah njaluk lagu to? Dudu mawon. Sidhu merek buku to, Pak? Tak kira njaluk Pak Sidhu. Pak Trisno Suryo. Pak Trisno Suryo Widodo. Pidalem? Pidalem niku wau saking fan. Oh iya. Sinar Rembuyung. Terus. Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun ketembangan Gubuk Asmoro kali Gandoli. Salamipun sedaya penonton, sedaya warga Sumber Cangkring. Saking kula Dimas Rifai Kayunan Ploso Klaten. Ki salam awake dhewe kanggo Pak Wosingkong. Pak Wosingkong nggih. Sugeng dalu Mbak Lurah, kula nyuwun gending Podang Kuning tukang parkir. Gending menika kula kintunaken kagem Pak Samsudin Tiru Kidul. Kalian Pak Muidi Pagu, saking kula Pak Samidi kru 35 Bulurejo Kawedusan. Kawedusan. Oh, iya 35 wedus, 35 wedus. Siap. Sapa neh? Tak ganti aku sing maca. Ganti sampean, sampean dikira gak iso maca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Minto Darsono, kula Pak Samsudin saking kawasan Tiru Kidul Gurah Kediri. Kula badhe ngersakaken lagon Lewung digarap musik Semboyan. Engko kalih aku kedanan tiga kembang rawe langan beksa tayub. Gending menika kagem sedaya para pamirsa ing dalu menika mugi saged damel tombone ngantuk lan kagem Pak Dalang sugeng makarya lan semoga tambah laris amin. Tanggapanipun cukup semanten saking kula Pak Samsudin Blantik Tiru Kidul Ngurah Kediri. Menika wonten rokok LA putih kalih LA bol. Nya Mas niki rokok jenengan. Kula sing LA-ne putih sampean sing LA bol. LA bol. Endi? LA bol. Rokok Kemayu kok LA bol. Kok iso rokok Kemayu iki? Apa sih? Apa C? Apa C? Ngono kok LA bol tak pare. Lho, lho. Ah iki rene L A bol ro L A bol. Ah iya. Oh, dalang iki urung patek tuwa ya katarak matane. Siap, ya. Amale, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng Kiminto Darsono kang wonten sasana pakliran kula kru pagu pari nyuwun gending lelagon Podang Kuning Madiun Ngawi Tanjung Perak Memanik. Okay. Gending menika kagem kanca mitra kang demen leluri budaya Jawi ringgit Purwo kru 35 Pak Sam Sami DCS kru Pagu Mas Darmaji CS
mboten kesupen kagem kru Sekar Gadung. Mugi tambah ngrembuyung kathah tanggapanipun, amin. Tambah penggemare lancar rejekine, amin ya robbal alamin. Makaton saking kula lepat nyuwun pangapunten saking kula kru Pagu Pak Muidi, Pak Nanang, Pak Suryani, Sekar Gadung makin jos. Nggih. Wonten malih, Pak. Mohon pamrih, Pak. Dibas. Maca, Mas. Nyuwun kopi 12 gelas rokok. Ingkang kula hormati iki minta darsana wonten ing Palenggan. Kula Sutrisno Pagelaran Seni paring dicantos. Yo, mati apa ora kowe? Kaget aku. Aneh-aneh. Apa sen? Nyuwun apa? Ya, kula nyuwun gendhing Pak Minto setunggal bajing loncat nomor kalih Medion Ngawi 3 Gang Doli. Tembang lang gendhing kasebat katuraken dumateng panjenenganipun Sekar Gadung Indonesia. Mugi sih wiloso kawilujengan kabiyagan ugi kamulyan tansah kajiwa kasyono buat penjenengan. Amin. Mekaten saking kula mugi Gusti tansah berkahi kula Mas Tol Kiyem kali Mas Gawir. Gawir pari. Mas Gawir pari Kediri. Nah dipinangkani Mas, niku kundulan dhisik ke Mas Gawir Mas Tol Kiyem. Saman pilih ke sindian sapa niki sing jumbuh kali lagone niki. Apa kuwi lagune mau? Mau napa sing terbanyak napa Pak? Bajeng loncat Madiun Ngawi. Gang Doli. Gang Doli. Gang Doli biasane sapa iki sing cocok? Sing pantes nek Gang Doli iki Mujiati. Lah, wah, wah, Pak ya. Terus Kunjung. Mujiati yo Gang Doli. Mujiati gak Gang Doli, Dek. Ya sapa? Cah siji utawa cah loro? Cah loro, cah loro. Loro, Pak, loro, Pak, niki lho. Heeh. Siji Dek Luki karo Dek. Lho, Dek Lilis. Heeh. Gang Doli. Ya ya gampang. Yo, dadekke Mas, monggo. Oke, oke. Gang Doli dados, yo. Oke, oke. Kabeh ki lek lagu-lagu ki do dilayani okay. Ki ndadekke pambombong mligine pecinta wayang kulit leres nggih ngoten niku mesti ngangen-ngangen laguku ki engko berarti ditokke laguku ki engko mesti ditokke kok iki ora diwaca lah sing nom ya seneng sing para pini sepuh nggih marem wayangan sakniki menika kedah saged ngedoli Pak langge. Ibaratnya kaya wong bakul wong tuku njaluke piye awake dhewe kudu iso ngedoli betul nah. Mulane kula ini sangat berharap okay. Seniman-seniman muda mligine kanca-kanca pelawak okay. Niku usahakan untuk berkecimpung di gamelan. Alah, jangan aja mung panggah sing perkara gamelan iku mumpun to Pak. Kula ini gamelan sakmene kene karek kenong tok niku lho tau ngalami Pak. Pandemi kadul kabeh. Iya. Dadi imbase kaya ngono kuwi. Nggih. Iki Mbak Mujiati diaturi jumeneng. Nggih, nggih, Mbak Mujiati niku remen. Piyai mriki ne kali Mbak Mujiati pun karo Mbak Kori, karo Mbak Kori. Remen sanget tok e. Mujiati wis. Gubuk asmara langsung dados. Ngentek ne apa-apa ora Mujiati penek. Sik. Iki ana pundutan pudang kuning saka Bapak Muidi sing saka Pagu Kediri. Oh nggih. Ning iki ora tak aturke ning yahene, engko tak aturke gara-gara kok lek ya diaturke yahene ndak malah kundur ngono. Oh nggih. Ngunci. Nggih ngunci panjenengane. Lah, sing kathah niki do nyuwun panjenengan nembang Mas. Oh nggih. Madiun Ngawi. Oke. Iki pundutane Bapak Haji Agus Abadi. Uga segenap pembantu-pembantu sing rewang ana dalam kene. Nggih, spesial kagem Abah lan saha para karyawan-karyawan siap okay, diaturke Medion Ngawi. Niku nggih mundut grajakan mengko gara-gara diaturke. Siap, siap, Mbah. Oh, gampil, Mbah. Mbah. Niki nyuwun dipun rencangi setunggal nggih. Nggih, monggo. Di Nduk Hani, Hani kancanana, Nduk. Di Hani. Pesane Dik Lilis kalih kanca-kanca istirahat. Dik Mujiati istirahat nggih, Dik. Sapa-sapa Mas, sapa Mas? Dik Mujiati. Ah, Pipit cemburu lho. Pipit. Pipit ke samping kalau rupanya malah kayak Yuten malah. Pipit.
Mas C. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen, kangen karo siramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Mojati, mojati. Jenengmu ning atiku. Ya monggo lho Dek Mojati. Katur semua penggemar Sekar Gadung Indonesia dimanapun Anda berada tanpa kecuali. Yuk bersama Sekar Gadung Indonesia, rajanya musik cam. Ya, terima kasih Mas Yudo. Mangke dipun bablasaken wonten ing panci goro-goro. Siap. Menawi keparang badhe matur dhateng Bapak Haji Agus Abadi. Mugi panjenenganipun Abah Agus Abadi tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti, cinaket ing bagya mulya, tinebi ing suker sakit, pikantuk rejeki ingkang halal, barokah manfaat kagem sesamanipun. Amin. Ayo nduk, nderek tindak ing Gusti. Ayo, nduk nderekake yung.